Kayotan kurang prayoga pun Kakang Abiyantara ana ngarsa paduka Yayi Prabu. Duh Koko Prabu andadosaken bingah raos sing manah. Dupi kula nampi rawuh paduka njeng Koko Prabu tan mantra-mantra Koko Prabu panyayah Sang Hyang Brahma kang ejawantah. Paring kanugrahan dhateng ri paduka ing Dwarawati. Namung wonten kuciwanipun sang kedhik Koko Prabu labet Eri paduka mboten saged manembrama satataning nampi praptaning tamu agung. Krana menapa inggih labet Koko Prabu ingkang mboten paring dawuh langkung rumiyin. Menawi Koko Prabu paring dawuh langkung rumiyin eri paduka tata-tata wonten ngalun-alun amethuk titian kreta kencana Kyai Jaladara. Sumawana kula dawuh Yayi Ratu Jembawati Orok Ministya Bama. Cecawis tirta Sindustaman ingkang winadaning sangku kagem hamiji dhateng ampian paduka njeng Koko Prabu. Wei latal. Adiku diadiku kadanging pun Kakang kok kaya wong bingkanani. Yayi Prabu, pun Kakang rumangsani datar atur menika luwih dhisik. Awit pangrengkuing pun Kakang. Pun Kakang tumedhak marang Praja Ndrawati tanpa beda kaya dene pun Kakang kundur marang Praja Mandura dhewe Yai. Duh Koko Prabu. Sanget ngaturaken panuwuning tanpa upami kepareng paduka amengku nagari Ndrawati kados nagari Mandura piyambak. Yai Prabu iya. Sasampunipun satata pinarak lenggah duh Koko Prabu. Daya-daya ri paduka nyuwun dawuh wonten wigatos ingkang pundi? Keparingipun Koko Prabu rawuh wonten ing kraton Dwarawati. Yayi Prabu. Sumengkaning pun Kakang Mandura, Prateng Praja Ndrawati lamun kena ndak perang ana perangan triprakara. Ingkang sepisan sawetara swingganipun Kakang tan wuningani marang gumelaring Praja Ndrawati. Kaya ngapa mongko keworen bungah tiasing pun Kakang bareng pun Kakang sumurup negara Dwaraka saiki wis beda kelawan Dwaraka kang kepungkur. Katitik saka apa? Ya wis saka akehing wewangunan ingkang padha kagulwentah para narapraja kang wis padha manunggal marang para kawulane. Luwih-luwih pun Kakang nyemurupi gumelaring pategalan lan pasabinan ingkang den garap para kadangan wong tani. Anggone padha gumerigah terus gumergut angayahi darmane dewi-dewi kacih molamun ta Praja Ndwaraka ora kekurangan boga kelawan wastra. Luwih-luwih pun Kakang nyemurupi gumelaring para putra siswa kang padha ngudi undhak ing ngelmi anggayuh pimbuwing kawruh kacih molamun para kawula Ndwaraka wis padha cancut kaliwondo ambrasta marang Triwuta. Apa maneh Yai bareng pun Kakang nyemurupi papan-papan pangibadah kebak para kawula kang padha sungkem marang Gusti kacih molamun ta para kawula tekun ing pangibadahe ngandelake ngreh agamane percaya kelawan Gusti lan utusane. Ingkang mangkono Yayi Prabu besok kapan Praja Mandura kaya dene kawibawan paduka Yayi Prabu. Inggih awit saking pangestunipun Koko Prabu kados mekaten menggah gumelaring nagari Ndwarawati. Yayi Prabu iya. Kaping pindho pun Kakang ngaturake alam oneng alam tembung lawas oneng iku kangen. Rumangsa kapang banget tiasing pun Kakang maring Prabu sumarambah kabeh para narapraja ing Ndwarawati. Inggih Koko Prabu kula tampi tangan kekalih kula lumeberaken para garwa tuwin putra sumarambah para kawuling Praja Ndwarawati oneng saking paduka njeng Koko Prabu. Genep triwigatining perlu Yayi. Sawaning pun Kakang iki mung dumunung bakal hangampiri Yayi Prabu Ndwarawati. Lirih. Nalika dina Respati manis kang kepungkur pun Kakang antuk nawala saka Praja Ngamarta ingkang den tapak asmani Yayi Prabu Puntadewa. Ingkang surasaning nawala wektu iki putramuing Pringgandani Kaki Prabu Anom Gatotkaca Anandang gerah santer medal sekatahing usada.
Nadyan to wis katirahake saka ing pringgondani Jemujuk negara Ngamarta Yawadene. Durung katon mendaning putraku Setuka. Ingkang mangkono Yayi Prabu. Banget nggonipun Kakang Slak kepengin bakal nyumurupi mungguh kaya ngapa citraning putraku ing pringgondani. Lampun Kakang Darape Pitung tak kira Yayi Prabu gawus antuk nawala saka negara Ngamarta kang surasane tanpa beda kaya kang wis ndak tampa. Ingkang mangkono Yayi Moraya diagi ingsun kanthi daya-daya lumawat marang negara Ngamarta mertuwi marang kang dadi roganing putraning pringgondani Yayi. Hatta para hapsari tumonton ing sang Dwija. Katyanggi wara jiwa Kagagas sing tias dahat keweraning karyanira pontok samya miyat rengganing prabota ora ning kadhep kumelapindo pangawening Sang Dwija lungging kadung malengkung katiyut ing maruta manda Kawula nuwun inggih Koko Prabu samendang boten karempit pangandikanipun Koko Prabu sampun kula tampi kanthi trawaca kepareng paduka Koko Prabu ngantiri paduka kula kadhawan nderekaken tedhak paduka dhateng negari Ngamarta wigatos mertuwi dhateng putra kula Tetuka ingkang wekdal mangke nembe ke Taman Wiyadi Yayi Prabu iya mila kaluhuran pangandikanipun Koko Prabu bilih eri paduka ugi sampun nampi nawala saking Yayi Prabu Puntadewa. Ugi paring katrangan bilih putra kula Gatotkaca anandang ruga madal sakathahing usada. Nadyan to samesawetawis katirahaken saking pringgondani Jemujuk ing Ngamarta parandene dereng ketingal mendha menggah roganipun keng putra ing pringgondani. Weladal. Yayi Prabu. Lamun ngelingi anak wing pringgondani kuwi bocah selawase ora tau lara. Lara pisan wae kok ngeget. Lho aku iki nggumun ing ngatasi otot kawat balung wesi. Sungsum gegala kok ya bisa lara. Ning ora maido marang lekasing. Putra wing pringgondani yen pinuju waras. Bocah arang-arang ana dalem praja. Mapaning pasaban nuhuni marang kang dadi darmane sengkut dumregut angayai dharma ngestokake apa dawuh kang wis katampa mara coba golek ana Yai ora ana bocah kang wekeli kaya putraming pringgondani yen ora nuju nganake pasiwakan dhewe tansah sowan-sowan marang gone wong tuwa-tuwa marang gone pepunden-pepunden yen jeneng prayi ora tau leren nyang endi wae putraku ing pringgondani mung tansah ngatonake sungkeme marang sipating wong tuwa. Apa maneh lamun den boboting pakaryan abot. Nyatane ora endheng bebaya ora mingkuh ing pekewuh. Ora aneh bareng nandhang raga banjur gawe sungkawaning para kadang. Kawula nuwun inggih. Wis ana pirang dina raganing putra pringgondani Yayi. Eri paduka dereng ndungkap sampun pinten dinten menggah
wiyadinipun Kang Putra ing Pringgondani. Wis akeh usada kang katamakake manut katerangan mekaten Koko Prabu. Kiblat papat pancur gangsal sedaya tiyang pinter dipun kelempakaken supados ngusadani dhateng Kang Putra Pringgondani parandene dereng bangkit walaya keteman jati teman nirmala. Yai, pun Kakang Darbe Panduga, mbok menawa para kadang Pandhawa ingkang dinarep-arep mung kajaba Prabu Burawati. Awit jagat wis keberbegen yen Nyai Prabu kuwi nadyan ratu nuwun sewu ngiras nyambi dadi dukun. Sebab apa? Karana Nyai Prabu kagungan pusaka ampuh bisa marasake wong lara, nguripke wong mati kang durung winanci yaiku wujude Puspita Wijaya Kusuma. Mbok menawa para kadang-kadang pangurwatan sing dinteni mung kajaba pusaka Nyai Prabu kuwi mau. Inggih kalihuran pangandikanipun Koko Prabu. Mugi-mugi putra kula pun tetuka menika mangke saged walaya jati awit saking pusaka ingkang sampun kula gaduh nuringgih Puspita Wijaya Kusuma. Yai Prabu ya. Ingkang mangkula Yai, aja nganti kesuwen. Ayo nggandak kanthi daya-daya. Mertuwi marang negara Ngamarta. Koko Prabu Bri. Kula mboten badhe suminggah ngestokaken dawuh pangandikanipun Koko Prabu, namung kula suwun keparenga semene saking sawetawis. Idep-idep monggo Koko Prabu kula dherekaken ngunjukaken panalongsa dhumateng Gusti mugi paring tuntunan dhumateng ingkang rayisa Koko Prabu. Yai Prabu iya. Lagi cawawan sabda Horkang semewa gegering pasewakan kathah samyuwana reka wonten dirada meta pedhot king wantilan saweneh anareka tilar pandengan Lesang Nindya Mantri Haniti Preksa Darunaning kita wusuning engkati Kya sowan Ngarasendra
yen tantulsa mengkodyah utama Repepeh yaya soto minggah kromo lir sota metarangan katingal swaning Nalendra saking traju tresna nenggih Prabu Bama Narakasura katingal lumaksana dadap lengkeh-lengkeh angika padha dupi marak mangarsa mangsas lompah lenggah tumungkul hamari kelukaya kanjema pertala mukane kocap sangya para sumewa pating klesik padha bawa jawil jenawil sami rowang ing batos sami nguduraos apa baya wigati dene Nalendra traju tresna Prabu Bama Narakasura ketingal marak ing ngarsanata katingal mangka pengawak bajra kagiat Prabu Sri Bathara Kresna sigra ngawe dhateng kang putra kaya mangkono wijiling pangandika ingkang dereng kawiyos ing lisan yen tantulsa mengkodyah utama bayangan bayem bayeyet aku ngrembuyung rowe-rowe ring rawan kara dan gondang kedondong dendeng asanding dung-dungan gudi bengok-bengok mangok-mangok kula nuwun amit pasang Kalimantabi sinabeta ngiloduni linepat waing tulah sarik duh diwaji Putra Paduka pun Bama ingkang cumantaka minggas tinggil marak wonten rasa Paduka diwaji kawula nuwun putraning Sun Kulub Bama Narakasura padha kanthi raja swaning sira kulub marak ana ngarsaning panjenenganing Sun kawula nuwun lulus raharja pisowan kula nirbaya nir sangsaya diwaji wangsul kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sanepada Paduka diwaji kawula nuwun ya kulub Bama wis ingsun tampa sira ngaturake pangabekti pangestuku tampanana
kacadhong tangan kekalih kapundi kados jimat paring pangestu paduka Kanjeng Diwaji kawula nuwun. Weladalah. Anak Anung Anindita kula Bama ingkang sowan. Nggih Bama. Padha raharja sak sowanmu nggih. Inggih, Wa Prabu ing Mandura. Dateng kapundi paring perbagi paduka Wa Prabu wangsul sungkem kula mugi kunjuk. Ya kula wis ndak tampa. Wah, anakku lanang. Suwe ora ketemu mundak lemu bocah iki. Kala mangsa tilika nyang Mandura ya nggih. Inggih. Pangestu paduka Kangjeng Prabu sanes dalu kula sowan. Kulup stija sawise satata anggone ngadhep ana ngarsaning ingsun. Ana wigati apa katon sumengka pawak bajra. Gita-gita hamengku gati kulup Narakasura. Inggih, Dewaji. Suwanipun putra paduka ing Trajutrisna kajawi kula ngaturaken pangabekti ingkang wigatos kula badhe unjuk uninga dhateng paduka Dewaji. Matur apa kulup? Estanipun putra paduka Bama menika gadah krentek utawi gadah pikajengan. Namung pikajengan kula kala wau pangeh lamun badhe maujud menawi tanpa wonten pangestu tuwin pambiyantu saking paduka Kanjeng Dewaji. Paduka Dewaji matur apa kulup? Estanipun putra paduka Bama menika gadah krentek utawi gadah pikajengan. Namung pikajengan kula kala wau pangeh lamun badhe maujud menawi tanpa wonten pangestu tuwin pambiyantu saking paduka Kanjeng Dewaji. Sira kulup bakal darepi kekarepan apa? Ningali sesambetanipun Dewaji kaliyan paman-paman kula punden Pandhawa. Siang ratri ingkang tanpa pegat hamung tansah tetunggilan ibarat kados dene renggang gula kumepyur pulut. Namung tansah daya dinaya ing antawisipun Dwarawati kaliyan Ngamarta, bantu binantu antawisipun Dewaji kaliyan paman Pandhawa. Sesambetan ingkang sae kala wau pangraos kula sampun ngantos namung kendel wonten paduka Dewaji nanging mugi lumuntura dhumateng putra paduka pun Bama Narakasura saged nyambet dhateng lelabetan paduka tumrap dhateng paman-paman kula Pandhawa. Ing mangka kula ngertos wekdal mangke paman Pandhawa badhe angayati dumateng jangkaning jagat ingkang nyebataken Baratayuda Jaya Binangun. Isining Baratayuda tanah sanes namung kajawi yudaning paman kula Kurawa tuwin paman kula Pandhawa. Ingkang menika Dewaji kepengin sanget putra paduka pun Bama badhe nderek sabiyantu dumateng paman Pandhawa mboten ketang klungsu-klungsu menawi kula menika nderek udu. Kepengin badhe madheg Senopati nyena pateni dhumateng paman-paman kula Pandhawa benjang tumapaking Baratayuda Dewaji. Ya jagat ya Dewa Bathara. Kula Bama Narakasura, kula nuwun wonten dawuh. Luhur temen gegayawaning sira kula Bama. Sira kula bakal nyambung lelabaning pun bapa tumrap marang pamanira Pandhawa. Lan sira wis nyumurupi bakal teka jangkaning jagat Baratayuda Jaya Binangun. Kepengin bakal nyena pateni kelawan pamanmu Pandhawa. Kawula nuwun pundi inggih. Bama nuwun kula. Mokal menawa sira kula ora nyumurupi katemben wae pepundhenmu Pandhawa wis kelakon misuda Senopati. Ingkang kabiwada yaiku kadang wing pringgondani Kaki Prabu Anom Gatotkaca. Manawa sira kulup nyuwun kepengin dadi Senopati ibarat udan kang salah mangsa galudhuk muni ketiga. Kenapa ora biyen-biyen sadurunge ana wisudan sira kulup matur marang pun bapa?
Tangih lamun kelakoni menawa sira kula bakal nyuwun dadi senopati sabab wis ana senopatine. Mongko senopati kuwi ibarat kaya dene kusir kang ngusiri kelawan lakuning rata. Ora ana nggih kok kusir loro iku ora ana. Awit yen to nganti ana kusir loro yekti bakal gawe bingung si jaran nggone bakal narik lakuning rata. Inggih. Kaluhuran sabdanipun diweji. Estunipun pun bomo nggih sampun midhanget. Bilih pepunden Pandhawa sampun kelampan misuda senopati kadang ing Pringgondani Yayi Prabu Gatotkaca ingkang sampun kelampan kabiwadha. Mila ngantos kula kumewat nggadahi penyuwun karana inggih mawi dasar anggen kula nguningani dhateng kadang ing Pringgondani kala wau. Mboten kok nama kula menika ngepel mestaka ngilani dadanipun kadang kula Pringgondani menika mboten. Ing atasipun pepunden Pandhawa menika sampun kalokeng kedunging kasekten ulekaning kadigdayan. Kenging menapa milih senopati Kewala kok namung trimah Gatotkaca. Mongko menawi kula ukur diweji. Yektos dereng sepintena menggah kawontenanipun kadang kula ing Pringgondani. Menawi katanding kalian pun bomo, wah bumi kalian langit. Buminipun Gatotkaca langitipun keng putra pun bomo. Karena menapa? Kaukur saking tataraning darajat inggil bomo katinimbang tetuka. Buktinipun tetuka menika namung atmajaning satriya limrah, sareng pun bomo. Kula menika atmajaning ratu tur turun dewa. Dados ukuraning darajat taksih inggil pun bomo. Kaping kalih nitik saking yuswa menika sepuh bomo tinimbang Gatotkaca. Nyatanipun lari Pringgondani menika dereng ngicah pupuk lempuyangipun sepinten kadigdayanipun lari Pringgondani. Mila agenging pangeman kula dhumateng asmanipun pepunden kula Pandhawa. Menawi ngantos menika mangke mindha damel hawit saking kirang kiyat kawontenanipun kadang kula ing Pringgondani ngantos kula lajeng wonten gadah penyuwun kados mekaten diweji. Gusti Yayi Prabu kula wonten dawuh keparengipun Kakang bakal nyambung marang aturi putraming Trajudrisna. Inggih sumangga Kakang Prabu. Kula Bomo kula Prabu mengko dhisik nggih. Olehmu matur mawon apa wis tok limbang luwih dhisik? Bebasan waton muni apa mumuni waton? Yen muni waton sadurunge muni wis ditata luwih dhisik, wis ditraju luwih dhisik. Nanging yen mung waton muni iki mung golek legane dhewe sing tanpa dipikir kanthi genep. Saka pangrasaning punwa kok rada kurang prayoga aturmu mau nggih. Kurang bener aturmu mau. Olehmu golek dasar kok cetha banget tok golek-goleki. Ngremehake marang kadangmu Pringgondani ngluhurake marang sira kula Bama dhewe. Sumurupa ya nggih. Paman-pamanmu Pandhawa misuda marang adimu Pringgondani mau ora ampiak awur-awur nanging wis mawa pitung mawa tetimbangan. Sekabeh wong kang misuda marang sawijining wong kuwi wis mawa dasar. Nganggo dasar labuhan tur sing rembug ora mung wong siji loro nanging para paman Pandhawa kang wis sabipraya manunggal rembug kalahan para wakil-wakil ing para kauling Ngamarta. Tumrap bakal misuda wong undhak ing darajat kuwi saka lelabuhan. Nitik lelabuhaning bocah Pringgondani iki ora sithik. Muka yen sira kula ora eling. Ing atase Gatotkaca lagi umur setahun wae wis disraya dening dewa. Nyirnakake Narendra saka ing ngiling wesi Prabu Kala Pracana biyen. Durung lelabuhan liya-liyane nggih. Ora kok banjur sira kula ngatonake ing bab tataraning darajat dhuwur Bama tinimbang Gatotkaca. Ndak akoni pancen sira kula kuwi pancen turun dewa. Atmajaning ratu. Tetuka mung sawening atmajaning satriya. Nanging nadyan mung anake wong cilik yen pancen gedhe labuhane kuwi pantes winisuda, pantes diwenehi kapercayan.
Nadyan to turun dewa anak ratu pisan. Nanging yen durung katon labuhane kuwi apa prayoga Dewi Suda. Ora kok jeneng pun wae iku angungkat-ungkat marang Sira Kulubama, maraja eling-elinge lan petungen. Nalika kapan kok Sira Kulubama labuh nyang Pandhawa kuwi nalika kapan? Para coba. Mongko umure genah tuwa kowe, ning nyatane sepisan wae Sira Kulub durung tau labuh marang pamanu Pandhawa. Ingkang mangkono ya nggih. Aja nganti aturmu mau keprungu kelawan pamanu Pandhawa. Gedene kemireng kelawan kadang ping pringgondani mundak gawe sirike ngadheming pringgondani ya nggih. Iman-iman kuwi atmajaning kadang kuwi Ndhurawati. Yen nganti ana apa-apa sing bakal kelepetan kala ora mung ngrok menajan pun wis semono uga. Mula aku mau dermong ngelingake marang Sira Kulubama. Nggih. Ya wis trima wae. Wektu iki kapercayan lagi tumiba marang ngadheming pringgondani. Sapa ngerti? Besok tumimbaling kapercayan marang Sira Kulubama Nrakasura. Sithik ana dongeng tak jupuk saka Babat Ramayana. Nalikane Prabu Rama bakal kongkonan nyang Kraton Ngalengka. Wanara rebut ngarep kepengin diutus marang Prabu Rama. Sing cetha wae ngantarane anggota lawan Anoman. Kepengin sago kautus marang Prabu Rama.